jam piro? Jam apa? Saiki tangsenan iki jam 09.00 lho. Ganggung ki endi to? Nggih. Oh. Nek ra ngelingi iso tak manfaat tak pangan mentah-mentah tenan kok tas siji kae. Bong, Bambung. Andi to iki? Mak, Sri, mak. Wis ket mawa. Nek menunggu aku nang kene iki. Sorry. Aku ki gak meladeni omah dhisik. Aku kan harus menyelesaikan tanggung jawab rumah dulu, Mak. Kalau ini kan bapak anak. Kowe, Mak. Rupa gali ngono ki ganti popoke anakmu. Wah, ora percaya. Ra mungkin. Kowe emang bengi mendem to? Ayo. Kok ngono ki? Mosok ra mendem. Ora percaya. Ra mungkin wis, ra mungkin. Apa tenin? Aku ki arep mantan. Tetap mengerti dan menghargai akan arti sebuah rumah tangga lho. Apa hak dan kewajiban suami. Aku ki paham. Nek istriku tercinta lagi, aku kan wajib gelap. Iya. Sing nek aku. Nek bab rumah tangga, aku ki pinter lho, Mam. Aja balik ke aku. Ngerti ora? Apa? Nek nang naskah. Ning nek nang pentas, aku iki kudune tak tetep pinter. Wes, rasa kakean itu. Ini wae. Aku anu janji. Apa? Kowe gelem tak jak. Duit ora? Duit. Ya toh. Tahanan kaya ngene iki apa-apa lagi. Pentak-pentak pinter. Sing dijak ya goro kono kae tok. Awek dhewe kon ora tau dijatah pentas. Gur kon nyawang, kowe ora yo ngrasake to? Ayo mulane kuwi to ya, Bung. Aku lek ngerti to kowe iki gaweane ning omah. Nunggoni bojomu. Ganti popoke anakmu. Kanan kok ngene iki nek muga kulan cang turut dalan iki ora payu. Turut panggung, turut dalan ae arepmu. Gelem ora? Iki menjanjikan. Gek carane alah gampang tenan. Oh. Iki sik anyar ta. Alah, Gur cah kok. gampang kaya ngono. Kok wis soleman. Carane. Nah, ta. Kepiye sing kok? Apa iki? Ini lho, ini. Iki to. Gampang tenan. Nek kowe gelem ak dhewe iki to, zaman iki bentuk koperasi. Ning koperasine kan ana simpan karo pinjam. Nah, iki mek koperasi pinjam tok. Alah, iki piye lan jelaske karo wong tuwa ora pekok ngene iki. Aku pengen iki lho. Adewe lah masuk koperasi pinjam. Nah, kuwi kok sing mlaku motang-motang iki kowe. Mubeng-mubeng turut desa. Nah, ning to modal saka aku kabeh. Ah, ngerti aku maksudmu. Tener to? Awak dhewe madhep rentenir to? Wah, nger. Ning kok semak. Nah, Jut, ini sapa wae jan. Sapa wae. kok ngene ya dadak tekok. Ngono lho. Lah ya akeh to. Ke, turut desa kowe ndek kanca ora? Duwe ya. Ah, kanca-kancamu tak tawani. Ono kae dolan apa lho? Nyumeni. Pak Didarto. Karo iki meneh. Pak Ejo. Lho, sisis. Nah, gene iki yo ngerti to. Opo meneh tahanane kok iki. Aku yakin aku. Kae to, nek kok tawani. Jo. Mesti do gelem aku mesti gelem. Perkara hitung-hitung aku ki ora kalah. Wong kene iki akeh terus duit. Lah yo mulane kuwi to. Ya tak tawani piye-piye kita tetep do gelem.
kowe iki. Ngene. Set. Kak jendel mau tangke. Kak ya kudune balane. Masak mau tangke kok jeram. Balane iki njero ngopo? Ora ono sing gelem mau tangi nek ngono kuwi. Serangan pajare iki jaluk imbalan kok ya. Nah, dene iki ya ngerti. Wong banyak iki. Cetok. Terus iki. Ya sinar iki. Piro? Kok Mas Tekon to? Nek menurutku adil ya seket-seket, 50-50 ngono. Iki apa iki teko-teko seket-seket iki. Wong sing modale saka aku. Yo 70 30. Aku 70 ke 30. Hah? Seket-seket, 50-50. Wah, angel ora ngomong karo wong ngene iki. Ya wis, Dil. Hil, Tit ya. tit. Terus ya mau mulai iki mau tangi iki kapan? Sing ubeng iki. Alah, langsung sesuk-esuk wae ngopo? Yakin besok-esok. Yakin. Usia kok mau. Iya iki. Arep kok tes. Tak sebut ngomongmu saiki. Kok masar? Nang wae nek ben model iki. Nek yakin sesuk. Sesuk tenan ora iki? Sesuk. Nek sesuk iku bengi WA-an nomor rekeningmu langsung tak transfer. Takon pira ra? Piro? 10 juta. 10 juta. Oke, Mot. Siap aku, Mot. Jalali, kok gek tak kirim nomor rekeningmu WA-an. Yo kayak barang iki. Ya. Ya wis, aku lak ono janji. Ya. Jalali kirim. Oke, siap. Sudah. Bang. Tenang. Tak kirim bisa nomor rekeningku yo. Mau kok piye iki? Yo wis sak utara e. Esuk-esuk penyanyangan kangen iki arep ngopo ya iki? Gimana esuk bagi kok golek sarapan nang pasar. Terus saiki kan golek utangan dan Pak Sukadi kono golek utangan pengilon. Wis duwe pengilon papat iki kok yo isih kurang kok piye. Ngerti ora iki lho? Pengilonku iki pecah. Iki lho, pecah ngerti ora? Piye? Oh, bengi tak iki disambar kucing. Lah, mlaku saka kene kok tak delok kalian berdua iki bukan serius e. Ngerti ini kan aku wong kan wong kepo. Nah, makanya tak buke kabeh. Kabeh kok sing tak omongne iki mau. Ya iya toh, tenang. Iki rahasia kita bertiga plus Gusti Allah. Lah. Iya. Iki kahanane nggih kok. Nek yo rasake to. Lek pangan yo angel. Ya piye yo? Lek ndelok kanan sekitar iki, yo cenake sing kangelan. Kae, Mas Butet, gandeng panggung-panggung hiburan durung oleh, saiki mbanyaki. Terus kae, Kang Dodone yo menik alih profesi dadi makelaran e. Bung, ngerti ora? Mas Butet iki malah saiki adol barang-barang koleksine sing larang-larang. Malah kocak tenan iki. Iki lho lah. Kahanan gek kok ngene iki golek pangan lek yo. Terus Oke, yo rapi. Nek rapi kahanan kok ngene iki ra mungkin kok. Utang duwe. Ayo, ngerti dhewe to lah. Yo ngerti. Ning tenang wae. Kok kira tak kuwatir. Kowe semalam kok lek rahasiamu terbongkar? Iya, cuy. Delok tenan ya lah. Lah. Ngene yo, Mas. Urip nang alam donya iki sing penting siji nulung sampeyan, lung tinulung, ora ganggu liyan. Intine aku ora ganggu kowe, kowe aja ganggu aku. Wah, mulah. Aku ora tau kowe to. Ini tulung tenan yo. Iki mau dibongkar lho rahasiane. Oh iya. Kowe mau nanti arep golek utang pengilang menggane Pak Sopo? Yo arep golek utangan pengilon dari Pak Suka duwetan kono. Yo coba to lek tandhe pengilon, mosok arep lipenan tandhe pengilon. Lah yo
Tiba bisa mlebet tekan dinding to. Sik nembung utang aku kok ora tau dileneki ya lah. Ngomong kau ora utang jut lho. Waduh, ngaten kok. Patri mau. Mosok nek utang iki malah diwenehi. Sian. Masa dibahas masalah ngene kene iki. Nah, ini arep masalah iki. Mau ki aku di duit. Bae. Terus kira iki mau. Tumben kowe apian karo aku. Biasane kowe ki medhit ora omong pelek karo aku ki. Iki ditamponya, ditampo. Moh, kowe ngapa aku piye? Ya ora to. Iki wis Allah. udah matur nuwun. Iki gelem ora si aku iki. Kowe ki tenang o. Sing penting kowe ora nyenggol aku ora nyenggol kowe. Alah iki tenan iki lah. Kon dhisik kok iki. Kene mbak kowe nek darah. Enak saja. Cukup pangan rayap karo raimu. Lumayan 200.000 sanggo tuku pengilan ya enggak penonton? Ya enggak? Ya enggak? 200.000. Makasih ya, Mak. Ya ya wis ngono wae. Aku tak lunga soal janji iki. Bong, aja lali dek tak ana mereka yang mulai tak kirim sisa. Oke, siap. Wis ya. Yo. Yo. Pak. Oh. Lah piye to? Wan sidong lah Bapak Sukadi. Sip dong. Ayo. Mangkel aku. Mosok arep utangan wae ndak kudu dadi panci. Ayo mangkat. Yo, ning kok aja ngatuk-ngatuk aku lho lek nang kono. Ora wis. Ayo dah mangkat. Ayo mangkat. Yo. Mau. Mangkel aku. Weh. Duitku ki mau bengi ki jelas 1 juta. Kok gari 700.000 ki njur suji kok sapa iki? Apa menik ya? Umpama iya jenenge kurang ajar tenan iki nek menik. Jan tikus tenan kok. Wah. Tapi meniku iki nek jiko ki mesti omong karo ngambung karo ngelus-ngelus ben ngadeg ngono kae. Aneh iki. Apa tuyul ya? Apa babi ngepet? Mosok desa kene akeh babi ngepet. Aneh tenan. Iki kok sajane iki wis cemepak kabeh iki. Ana teh loro. Tahu susur. Iki ager-ager apa lumpia iki. Oh, arep iki. Wah. Iki tapi nanti to ya bojoku ki. Nih. Mane. Nanti toh sayang, ngerti ragu ya. Wah, sayang. Wah, sayang mungkin nanti toh ya. Toh, kumben sayang barang. Lepas tuh baru bojomu apa piye? Bawang dirasah nganane. Toh? Wah, kowe kira ngerti kae dar. Apa meneh? Iki lho. Duitku ki mau bengi 1 juta. Kok iki gerek 700.000 ki njur sing jupuk sapa, Jal? Dereng sik. Yakin nek wis 1 juta? Ya yakin to. Dereng kowe bilang ndi wae. Mendem ora? Gek kowe ketemu lencaramu. Mbok menawa lho. Mbok nek gawe tembung ki aja sing provokasi ngono kuwi. Nek krungu bojoku lak ya marahi rame to, Dar. Lah, aku ora provokasi dong. Ora arep dodol sing nek ana iko. Lanjut. Nek arep ora provokasi, nek ngono ki njur arep napa kowe ki, Dar? Aku iki gur ngelinge kowe. Lak ya mergo kowe lali to. Aku omong ki gur seperti kok. Atur meneh kok kowe gaya timen. Dedekile ngendi? Atase utangmu sing trencen nang ndi?
Omonganmu ki lho, Dar. Ora penak rungokke tenan ning kuping ki. Kok iso omong nek utangku nandi-nandi ki sejarahe saka ngendi, Dar? Halah. Gayamu to. Saben sepasar pisang, saben wage bambuh mrene nake utang. Cek kok mataku ki. Kamangka bojomu yo ndek utang nang bambuh. Awak bujal kok ndek utang saged jenenge dhewe. Nek karo rumah tanggamu ki ora ana dodo. Yalah, nek mah aku iki rasa kokean ngomentari uripe liyan. Masalah rumah tanggaku. Arep utang model piye wae lak ya urusan karo bojoku to, betul-betul? Ya, ora ya jan kuwi urusanmu. Aku ki ngandani lak merga kepedulianku to. Oh, iya begitu. Kowe iki kataku kecilik, kanca kawit biyen, kanca runtang-runtung. Wong sak dunia teater wong tak segan ngerti sapa kowe sapa aku, Dok. Awake dhewe kekancan kawit sekolah kejam paket, nganti awake dhewe gawe grup teater bareng-bareng. Oh. Grup teater mek jagake bantuan saka dinas kok omong wae kowe iki dar. Kowe ngerti ora, Dok? Gara-gara Mas Tet. Priayi-priayi Kapiten Pusat dadi ngerti awake dhewe, Dok. Sapa kowe sapa aku, Dok. Percaya kena ora kena. Sapa ngerti suatu saat nanti ade tujuk saka Kapiten Pusat utawa Kementerian Kesehatan Pusat. Ning ya kuwi kudu liwati seleksine masuk komeng. Apa dah? Job. Iki job apa kira-kira kita? Wah, kowe ngrasake ora apa? Goro-goro Covid-19. Akeh wong do ngrangsar. Ngrangsar rezekine, ya ngrangsar nyawamu. Kaya aku iki do iku barang ki mesti. Do ngrangsar kendile barang to, Jar. Kae delok, donya pertunjukan-pertunjukan apa seni hiburan. Kabeh do kampus, ora iso pentas-pentas meneh. Kahanan ini ku ora gur seni mentok sing keok. Kae do deloken tukang ton, tukang tenda, tukang lampu. Lah ya do melu kelek kok. Lah wong pentas ora dijinke. Dan aku ki ngerti apa sing kok omongi mau ki. Ning hubungane karo Jomo kae lho, Dar. KPC Pen apa Kemenkesmo ki apa, Dar? Ngene dong. Gandeng pertunjukane sing angel. Seniman-seniman, pemusik-pemusik, vendor-vendor, pendukung hiburan liyane, lah ya do mandek to. Do seret to, Do. Nek golek sandang pangan. Nek ngono kuwi marai dan omahe pindahe lor Sarkem. Lho kok saru kowe, Dar? Ora saru. Lho kok iso? Sarkem ki pasar pakem. Rawung ngono lho. Oh iya. Kok berarti gracia ya. Lare kan anu gracia. Nek ora payune pentas. Ning gamel ayo pindah Sarkem. Betul. Lanjut. Hubungane karo Jomo kae lho, Dar. Lho, lah ya job. Sapa ngerti? Dhewe kon pentas. Kon dadi pertontonan tentang pentas lem. Langsung nang ngarep penonton dengan standar prokes yang benar, semacam pentas tontonan kae lho. Seperti itu. Tema kegiatannya sosialisasi tentang menghadapi COVID-19 agar kejiwaan tetap sehat dan tidak terganggu. Seperti itu. Dengan beban, jangan perlu tahu titik. Lah ya Allah alam, hanya Tuhan yang tahu. Wes. Omongane ade iki mah gladrah. Tekan ngendi iki domong iki dombe sik. Tau ben lah aku ya, kemaran wetang untuk rakwana tenake sing do anu mae. Iki mau omongan ade iki mah tekan opo iki, Mas? Duitmu kira 300.000. Lho lah ya kuwi dah. Aku ki kuwi critane, duitku ki mung bengi persenane saka Mas Tet. Aku ki kon adol akeh blosafire Mas Butet tak dol pak iki dah jebul ki. Larang. Aku tak dikira aku provokasi toh. Yuk, sing bayare sapa? Sing bayare ku iki kae lho. Pak Lurah Margo Kaston kae lho jenenge Pak Anggit sapa? Pak Anggit Bimanyu. Kuwi Pak Anggit Bimanyu. Payu 30 juta, Dar. Aku diperseni 1 juta le omong Mas Tet ki. Kok iso? Aku tak dol sine. Lah ya iso. Wong sugih iki lak ya bebas to, Dar. Kamangka aku sesuk isih kon
ngedolke meja kursi tinggalane Sultan Hamengkubuwana kok 6 ya, Dar. Ya mesti larang to, Dar. Wah, mesine luwih gede ya. Ning anu aku. Mosok mudun iki tak hitung-hitung ki mung 30% ya, Dar. 30 juta kok mau diwene 1 juta lah ya rugi to, Dar aku ki. Ayo nek rembugan iki sing cetha. Aja ora kepenak-penakan. Wah, sesuk aku tetep arep ngomong kok karo Mas Dan nek dokon ngedolke meja kursi mau. Tetep njaluk 10% aku. Aku tak kaya wong liyane kae wae. Ayo kudu nek rembugan yo ngono kuwi. Aku ngene ta. Iki aku bingung. Iki kelingan. Kalingan apa? Oh, ngene ta. Kowe iki lak yo biyen buku gedhoke nggon. Yo to. Kowe nyabdi duit nuku karo tengah juta. Ah. Persenan gua aku lak ya urung tak wenekke to wis suwe lho. 150.000 lak ya lumayan to aku tak nggo nyaur bambung barang. Wes malah mengko tekan kono kowe itu. Sesuk rek tuk job. Wah, Ora rane nek tak bayar. Aku iki piye to, Dok? Awong Budhe Arya we. Wonge santai lho, kok kowe mancing bingungi. kowe iki nek tak pikir-pikir ten wabu tenan kok dar. Gayamu wae tetuku ning duit kok ra gablek. Ngono kok ya Budhe Harya ki mung tuwek karo kowe iki. Mesti ana perasaan sayang kok tak bayar wik-wik wingi nang Kalurang. Wah, kowe iki caturane ra waton jeplak. Nek durunge wong akeh lek ya saru ta kok ngono kuwi. Aku ki omong apa-anane. Orang gede masalah. Tetep realistis. Ning kenyataane lak ya ngono ta Budhe Harya ki wonge riwil. Ora, tangga teparo ya wis do ngerti. Ning nek karo ki kok sajake piye ngono lho. Sajake piye tetep curiga aku dan. Mbok rasa gede-gedeke masalah. Gudit semono kok kowe gede-gedeke masalah kaya ana gajah utul wae. Aku ki ora gedheke masalah ya. Ning nek kahanan kaya ngene iki lak ya aku ki krasa to, Dar. Tak rewangi dodolan cangkem kaya ngene iki. Ora nggo isin. Dilalah kok ya isih do percaya karo lambeku. Maklaranku lumayan laku to, Dar. Bojomu rane mah kok. Kok golek bojoku barang. Dadi kelingan aku, Dar. Kalingan apa meneh? Kowe mosok ra niteni saben esuk wis jangan kene iki entek-entekke kuwi mau. Niteni do, aku moto kepotangan budi. Saben esuk gake teh panas karo bojomu. Dudu perkara kuwi. Perkara apa meneh? Bojoku kae kok saiki yo ora duit. Kerep seneng nyandang saiki. Saya meneh saiki ki sok kerep pamit kae lho. Mas, aku tak faisal sik ya, ben tambah glowing. Angger tak eleke kok malah le sauran ki jane. Aku begini kan juga buat dirimu. Sing mangan lak ya kowe. Aku lak ya ora iso berkata-kata to dar ning ngono kuwi ki jane. Alah, Bekno, kok iso yen to? Kene to, tak kandhani. Sebagai bentuk kepedulianku karo kowe. Bareng ngomongi apa meneh, Dar. Ngene to. Mbok lerenono le utang nang gone mbahku. Utang rentenir iki mulane dhuwur. Rentenir iki legal. Ora resmi lah dakone negara. Unine nulung ning malah mentung. Ayo ngono kuwi, Dar. Nek tak rasa-rasake iki jan abot, bungane ya gede. Ning piye meneh meniko lak ya ngerti to meniki senenge sepa-sepa. Aku lek tak nggo nyukupi kebutuhanku to, Dar. Utang nang bank lak ya iso to. Aku ki wis di blacklist Dar, wis masuk daftar hitam. Wong bola-bali ngejoke utangan ya ora tau diaksesi janis. Aku ki bambungku iki jan tak kira ki nulung, jebul kok ya mentung ya, Dar. Des, Wah, kok nek kurungan iki wong loro kae ora kenapa Bude? Aku yo kompon. Kaya isane lho, mampu sing aku yo Gorengan iki ya. iki
Kurniawan ki can Gilar Moron. Duremane kok kaya ayit ya, Dar? Nakoke persenan miliar iki kursi tulung sase kepungkur. Nek kok persenan Bude yo. Ayo tak jawab omonane to. Nek persenane wis tak wenehke demek. Yo tak paling sisane demek to. Nek wis tak ngedum karo Gilar. Iki tekan-tekan do kemerti apa aja? Barang. Oh, mbek tak rada kemertek. Ana apa to nih? Wah, kowe iki ra penak-penake wong ngomong ya, Dar. Ayo Mas, ngerti kok ora. Besar. Si demek karo Gilar ki Pak Dur arep pasar. Nek ngisi-ngisine wong to iki. Oh, ora bener kabeh do sak dhewe-dhewe. Oh, bekas yang kuwi to Mas Darto. Nik maksudmu ki apa? Boten yo kami aja kok menyesal ngono lho lha apa kok jenengan kira tak dhewe Darto. Oh, lho, Dar. Besar ta? Aku ki to nek bengi iki to ngrasani kowe karo meneh iki. Ngrasani Bude Haryo kuwi mah lho. Lah ya ditinggal Pak De Haryo ora bali-bali. Ah ya mesake to. Ora terjamah. Engko nek bunter piye sing arep golonge. Wah wis perkara dirembuk. Paru delok wong akeh iki. Aku ngerti kok tangga teparoke do ngerti kok lek kowe iki jan. Iki masalah mau demek karo Gilar iki do padung apa? Sing do rebutan ki apa? Nek sing kok sing teklong lho fokus. Ngene lho ceritane. Telung sasi kepungkur, sadurunge aku kongkonan dodo adol gobyok tene nggonamu ke lho. Katane iki jan. Aku iki lak adol set meja makan. Komplit sak kursine. Iya. Sing tak pasrahi nyebul kuwi sing Gilar. Ah terus. Terus Bude, Hanjur Gilar ki nawake ning Sri Demek. Hanjur Demek oleh pembeli. Wong iki sing bayar iki sok mah payu 15 juta. Iya. Wis, tekan kene do mudeng. Nah, ning biyen, nah Mas, tak eling-eling ki. Pancen sadurunge Demek kuwi bayari. Gilar iki telepon aku. Nakoke bab persenane. Ternyata seprono sekene wis 3 sasi suwene iki durung diwenehke karo Demek. Kuwi sing dadi masalah. Lho lak masalahe napa Bude? Lak ya nek ngoten niku jenengan ki lak ya wis los to. Wis ora ana beban to Bude. Ora, durung rampung. Apa durung rampung? Kaya ceritaku mau. Nek wingi iki Gilar teko nang omahku nakoke persenane. Oh. Heeh. Ternyata durung diwenehke karo si Demek ki mau. Lah ya dadi masalah to. Mang ruwet yo Mas yo. Iya kuwi sing dadi masalah iki mau nek urus meneh persenane kuwi. Ngene Bude. Niki pupuk tesih enten. Ya. Tak matur. Apa? Salah gebyoke niku lho. Niku pripun Bude? Apa? Gebyoke bermasalah kok iki? Ya bermasalah to Bude ning mung sithik kok. Mangke ndak kedadiane kaya Demek kalih Gilar to Bude. Ya to Mas. Tene ngopo kok perkarane kaya dodo karo kok dodo karo Gilar kok mau? Si Demek dodo karo Gilar. Ngopo to Teh? Tene Ini ngopo? tak critani. Heeh. Ning ya dadi rumah pesiki to. Iya, tak. Yo. Wae. Iki to Bude. Wingi iki lak yo ngenten. Lak gebyok nika ki lak dipun Gilar. Sing niku Darto. Nggih to? Awong nang omah iki ya wis dipasang. Dicet ijo les kuning kok kraton Ngayogyakarta kae lho. Lanjut. Sing dadi masalah ki apa? Lah masalah niku kuwi lak ya seprono seprene. Kuwi lak ya status jual beline iki dereng jelas to. Wong aku dhewe kuwi sing dadi maklar ki rung nampa persenane Bude Jal. Aku takon karo niki, wong munyuke niki. Munyuke tak wong to. Ah, piye kuwi? Aku ki takon iki. Iki kok le nyauri muni aku ndung duwe dhuwit, padahal 3 sasi lho Bude. Sasi ki suwe lho Mas. Nah, yo Kapan Darto yo. Nah, sakniki pumpung enten Darto niki, jenengan mantage. Mangke ndak kedadiane kaya Demek le Gilar kowe kula padu kalih Darto lak ya malah repot to Bude. Mas, delok iki lho. Budaya karo Darto iki malah do. Wah, kok iki mah ini. Wah, itu pasti ada sesuatu Mesti ada sesuatu yang disembunyikan iki, Dar. Wes.
kok terus-terus ki. Bude wis lho aku enggak aku nangis Bude. Alah, mek ngono mantan yang sing enak kae to, Bude. Tegan geger. Senyum. Nah, ngono ki lho. Ayo Mas. Heeh. Ya, Jan. Iki tak tomboki dhisik. 1 2 3 150.000 ya. Rampung ya urusan persenanmu. Nggih. Masalah Darto bayar apa durung kuwi urusanmu. Nggih. Rasa cerigi semeneh disen aku. Mesok 150.000 lho gua iki 150.000. Iki dodo. Iki ki lak yo persenane sing maklaran aku to. Yo Kudune iki aku 100, kowe 50 kok njot jaluk kabeh iki piye angel tenane. Wae 150.000 iki nggonku. Kowe kelingan Pak Mas. Iki kowe lunga to. Heeh. Terus nyarutan nggone Bambang lak ya aku. Gentine. Apa Budha? Kene duite. 150.000. Iki tak jelok Mas kene. Apa Budha? Maaf. Lho. Iki tak jaluk meneh bali ning aku. Lho niku terus persenan kula pripun kok mang jaluk meneh iki? Ngene nih. Kowe lak yo isih kelingan to. Sasi wingi. Pas piknik rombongan PKK kae. Nggih, Bude. Pas kowe jajan bakso kae 10.000. Nggih, Bude. Kelingan to? Sing tok critake mau kan lho. Nah, tak critani Mas ngerti ra. Pas piknik ibu-ibu PKK kae. Kan aku kan pengen pentol ya Mas ya. Kowe wis jajanan banget to. Lak wis pentol loro ra nganu apa piye? Kowe iki lho. Iki Mas jajan pentol 10.000 jelet Bude. Lah tekan omah iki ditagih ta langsungan. Pas rapi wong sugih mager-mager. Ayo omahe padahal ki rami kaya masjid Gokong kono kae dimarmer kabeh ngono kae karo guna apa kae ya. 10.000 takjeh. Ngene, wis kelingan to sing tak critake mau. Nah, pas mbiyen kae kowe iki lak yo ora nggo dhuwit. Nggih. Anjur kowe lak nyilih aku 200.000 dhisik to? Nggih. Nah, dadi arisanmu kae sing bayari 200.000 lak yo aku to. Nah, lah iki siji loro telu ki mau. Iki 150.000. Iki wis tak tampa. Dadi utangmu isih 50.000 ya. Tenang, ora usah nganaki. Aku ki ora kaya Bambung. Ya ampuni, kowe iki ya utang budaya barang to. Kok ya ora omong karo suamimu tercinta iki to ya? Jan. Saya angel tenan kowe iki meni. Jan. Aku wis kok lho Mas, aku sik ora ngomong ki. Utang awak dhewe iki akeh. Sabar pasar pisan ki ya dadak nyaur Bambung si rentenir pentir kucluk kae iki meni. Ini saiki aku tak takon karo kowe. Rasa mubeng minggir jawaban sing jujur. Aku mau iki ning ngapusi. Yo tekono. Mubengi kuwi aku lak mulih kanggo Mas Det. Dikeki 1 juta. Kok nang sak kathok sing gedhe banget iki aku le nganggo dadak nggo rafia iki. Kok mek garek 700.000 ki njur sing jipuk kowe kok. Oh, Mas. Iki apa duite? Lah, iki mau. Iki apa? Ha iki ngene iki sing marai bubare bebrayan iki kok iki ya ora tau omong to nih jane. Wah, ya tak nggo Faisal to, Mas. Aku kok kowe iki lho piye to? Tur meneh ya Mas, aku Faisal merawat diri. Ya sapa to? Kowe to. Lah ya to. Anggo sapa meneh Mas ya godak to ya omah aku. Ya ampun ini ya Gusti Allah paring ana harta sak gebyok tak nggo nuku wong wedok iki meneh. Yo aja Mas, aku satu-satunya. Jan. Mbok ya kowe iki sok gugah nek aku gak turu kae iki dilus-lus kok biasane kemen ngadeg kae lho. Kowe saya angel ya. Kowe iki ora ngerti ya iki. Ya ampun Mas aku gugah kowe kok ngono angele lho. Ya karep membengi yo. Lah ya makane patrakmu kae mau bengi piye polane? Mu benginger kok ngono kae wis tak anggap kiwa tengen isor dhuwur. Aku kira yo bojo sing pangkaten kok iki sing SD. Sekolah desa. Kok sekolah dasar kowe an kok ngene SD iki lho sadar diri. Bojo sik paling pangerti lak yo wis putus saya gan yo meng meneng yo. Omongane iki kok ya kaya cah 90-an. Lho Bu Guru Ami kalah. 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 Nek menik seorang
ya ra pengen ana apa kowe. Ya Kakak, wis, saya mau padu. Ah, ganggu. Ora ngerti ora waktu, ora kepisin. Perkara kaya ngono kok. Buat tak gon-gon. Perkara duit 150 mau. Delok gede, duit 150 mau. Apa? Wong wis tak tampa kok. Iki loro telu. Ya lumayan kok. Iki aku urung kok bulet tenan ki aku ki lho rampung lenes kok malah tak jaluk meneh Dar. Iki ngene. Duit 150.000. Iki saiki statuse mubeng ora karuan. Ini tak jelaske ya. Budi Arya diutang karo kowe. Persenan biok sing tak tuku tolong kasih kepungkur. Heeh. So tak bayar biok kowe. Ya. Kacang lho. Ya. Saiki Budi Arya kan diutang karo kowe. Heeh. Lunas ya ta. Nah. Ah. Meni minggu wingi bayari nganu angkuramu nang di bambu. Ya. Ah, berarti kan meni kowe diutang nang meni. Heeh. Ya berarti ya lunas utang karo meni. Ya lunas deh. Ah. Iki ngene. Lu bisa ta Pak bisa. Apa malah kelegen kacang? Iki mesti ra ditresto iki kacang iki jane. Wah, jal terus tenan iki. Kacangnya atos. Oh, terus ya. Terus lanjutke. Saiki ngene. Wong kebojoan kok utang-utangan keng arah rumah tangga apa ya? Ora to. Ah, yo ben sak karep. Sing penting nek bojo. Lah ben Aduh dah ya ora apa-apa kulino kaya sing di omah kok. Oke kacane ya. Piye terus niki di 150.000 iki kepiye? Iki ngene. Ben jelas asal usule duit iki mau ya. Heeh. Di 150 tak sae. Ben bali ning parane. Kok parane kok endi? Lah ya wis jelas to kuwi duit mau ki nggon budaya to. Aku minger kowe iki. Iku sik aku lho rampung. Iki guru rampung. Udah kok mau iki piye? Aku mau tuku iki lho, botol minum. Apik to tulisane? Ah, kowe kalian ra. Seneng. Zaman awake dhewe biyen. Botol. Jangan kae kalian ra. Tekan ngantol nanti gobyos. Apa? Nah, zaman jangan ben kan to. Loh, jangan. Ngolek dhewe. Guntingan ning ngantol wong loro nanti balik jeblok mantan kering. Ah, dun begini kan aku ngapeli kowe. Ya toh? Jaketku keri ning omahmu. Dilelah kowe iki SMS karo aku. Mas Darta sayang. Sayang. Jaketmu keri, tak openi. Nah, kalian tuh nang jaketmu ana di 150.000 Mas. Tak nggo bayar SPP sih ya. Bapakku urung ngene DJ, tak doleno durung payu. Nah, kalian tuh. Itu yo, aku ngomong yo Allah. Kok iki kelingan kuwi to, Dan? Mbok ora buka ati ngono kuwi kowe iki. Ayo dadi isin aku. Jane ya tak ikhlaske. Ane kahanan duit iki mau, bangsate ora jelas. Ayo tak selametke lho. Sik. Nek tak untut saka critane budaya meneh. Sing salah ki lak ya berarti jebak ya. Ya ngono to berarti. Iya, heeh. Nek versine Budi Arya sing salah demek. Nek kosek kabeh diglumpukke. Antarane demek karo gelar, ben cetok, sing salah ki sapa? Apa gelar, karo demek. Apa tepi kan diglumpukke. Yo. Wes angel. Jan, ruwet tenan ta iki perkarane iki. Oh, tak lupas pengen iki. Aku soalnya kelingan iki. Lah, iki berarti perkarane demek iki tolong sasi kepungkur ta, Bude? Iya, heeh. Berarti tolong sasi iki, Mas. Apa meneh? Lah nek sasi kepungkur ki demek yo njilet duit nek asruk senam e, Mas. Yo tak nehi. Piye ora sik ngerti. Apa nih? Sasi kepungkur. Iya. Ana apa kuwi? Lah yo kuwi demek ki lho njilet duit nek asruk senam. Karo masaku kuwi dadi bendara grup tenan yo sok selani sekitar 1000 kok nih. Ah, piye, Mas?
Aku kok iki aku dadi ngomong tewu. Jumkang, jurang ya. Semboni ini pikiran dhewe. Kek yo demeke utang aku 300.000 e. Apa? Utang kowe demek, Mas. Demek utang kowe? Heeh, Bude. 300.000 e. Kok Apa demek utang kowe? kok iso, Mas? Kok iso? Ayo lah Kok yo. iso? Hah? Jarene Kok iso? jare demeke anu adikmu ya berarti lak ya adikku Ya ora ngono kita Mas carane patramu iki lho. Bojomu sapa to janjane? meniki. Lah kene kok isa-isane malah senene ngono lho wong liya. Demek iki sapa-sapamu. Ah jare adikmu to. Ya adikku ning anu gadimu. Oh, isa-isane. Tak keduni lho Iki kok dadi runyam ngene to yo. Yes. Lah demek iki yo ndek utangmu 1 juta, Je. Kok iso? Heeh. Lek tembunge ngantek timpuh-timpuh ning ngarepku ngono kuwi nangis iya. Berarti dadak ngene iki barang niku. Iya. Nangis tenan ning ngarepku ngono kuwi. Terus le omong iki wis nembune ndi-ndi. Iki ora ono sing gelem ngutangi. Jare iki simboke butuh pragat nggo nambahke penyakite. Ngatur apa ya? Yo mbok menawa. Terus uga yo seweling ning aku ora entuk ngomong ning sapa-sapa padha tausane. Iki nek Tandra tak ana Lisa karo ana kejadian sing nang kampunge dhewe. Ya mergo dem. Adem iki nembung aku utang 500.000, Je. Yo kok neng. Ya ora tau tangi lah tak nei. Ah kono rondo aku duda e. Kok neng. Darto. Aku durung ngomong ngomong rasa cemburu saya. Sayang iki kok ora isin iki lho. Ora warga kok. Ayo tak apa tanggane dhewe kan. Terus. Tose ngene tak jelaske. Ayo. Demek kan nembung aku utang 500.000. Ning ora tau utang. Malah tak nei. Ning 50.000. Heeh. Kuwi padha karo dolanan psikologi. Harapanku sesuk ora miling neh. Oh, berarti men isin ya. Nah, Oh, ngono. Oh, alhamdulillah. Lega aku. Apa Bude? Lega. Ayo lega ya Mas ora sida cemburu nih. Ora ngono kuwi to. Tane ngono kaya. sama tanda lu nih. Ora Mas. Oh, kaya fokus. Oh, men tangan kene meneh iki. Oleh. Niki aku ki sadurunge ditawani karo Bambung kae to, kon utang. Iki mesti Bambung iki crita. Kuwi kabeh wong iki do ngerti kok nek critane kuwi iki. Nek critaku iki muni nek demek kuwi nasabahe sing paling akeh utange. Ning sing kok le nyaur ki lancar ki terus le babulan apa ya? Piket kok ya? Wes saiki ngene wae. Luwih HP diklumpukke. Dadi ora ben saling curiga antar kanca, antar tangga. Anek mlumpuk kabeh malah cetha to, lah kepenak to ling rampung kowe. Syukur-syukur masalah demek iki urung abot. Awake dhewe dadi kanca, dadi tangga iso mbantu. Duh. Ya setuju. Dadi kurang nek ngono kuwi. Setuju. Iki arep ditemoni kok dundang. Iki ngene. Demek ki lak saiki lagi cocok karo meni. Nggih. Le omong meni iki kok menyang bar. Faisal lawatan kuwi. Wae nggo, entek-entek gue Nek umpama nang kene wae piye? Bentuk janjian karo meni. Oh. Nggih mawon Bude. Sesuk demek tak kanseni wae. Yo kan sesuk tak jak kansenan nyalon. Nah sesuk Bude Haryo, Mas Darto karo Mas Dodo ngomong kene. Sangkaku sisa pembukaan. Piye, ini jam piro ya kira-kira aku nyaseni? Oh ya ora apa-apa nih arep jam piro? Jam 11-an piye? Pas aku rampungan gawean omah. ampun jam 11 Bude. Tapi Jam 2 napa jam 3 kula ki kelingan sesuk ki nang karo Mas Duda kon sido ngedolke meja kursi tak foto. ngene wae Bude, kok ade ngono. Sesuk kisaran rada sore jam-jam 3-an wae. Tunggu tak WA, lek wis tekan kene tapi ngono wae penake. Ya wis manut tekan kene kek. Sisa. Wis. Ya wis ngono wae ora apa-apa nih. Iki dina yang melelahkan dan menjengkelkan. Aku tak bali sik. Dan ini bukan jam murah tak Bos.
Oh, lho ketinggalan kok. Lah, arep gue seberang tak bayar geblok ndak trigis bae. Lho, kae nesu to. Ala nesu sak nyukane budal iku kok lek disogok karo tenas gitu le langsung lho ketemu jago ki sak. Allah. Apa? Iki to, aku ki pengen Ngerti ceritane cerita. Cerita apa? Masalah dengan iki jadi dengan karo sih. Kok ora sida rabi ki tekno kesrane marga katon ki lunga apa piye? Sejarah percintaanku ki larang regane Ci nek kowe do ngerti. Nek mung kisah cinta sinetron Ikatan Cinta wae. Aldebaran to? Kuwi ora ngono apa-apa ki nek musuh karo kisah cintaku ki. Ning nek kowe pengen ngerti kisah cintaku karo Papah Piel, sesuk nunggune ana tanggapan meneh. Saiki wis kesel arep ndi? Arep turu. Wah, Wis ya. Aja lali gede sesuk ya. WA ya. Iya, janten nggih. Siap, karo gede ya. Wis ya. Sik. Oke. Mas. Darah lunga. Lamun ke mau masalah kok isa-isane kowe iki njeli utangan karo demok iki maksudnya piye? ayo men. Wah. Iki mah lenceran to, Mas. Ora kok bolak-balik lenceran lho. Lah kok isa-isane kok utangi ndak demok barang. Sing takut ki mek nggo kowe santai kok. Biyen ki tak medum-medum nek saiki ora. Wis, kene saiki linggo. Hah? Wah. Wis linggo kan iki kok ngajil. Jauh kok kene. Wis, saiki linggo. Iki dialog kan iki ndak ora rampung-rampung. Adine sesuk sambung kaya omongane Budari omong kae to. Aku tak lunga dhisik. Lho, kowe ora sarapan sing kowe kok lunga. Ora to, aku wis mangan kacang belum tak buka banget iki mau. Kene pamit karo suamimu tercinta dulu nggih. Hah? Arep nggo Mas Apeng kan foto jaguar tak ekspor nang Suriname karo Japan. Iya ya. Apa? Arif, Pak. Wah, bener cepat Mas. Mau masak kacang oleh wae. Terus iki Sutini. Sutini iki utang 2 juta. Sepek Pak Ngatijo kali barok 1 juta. Set. Terus wah. Iki dodo karo menik. Wis masalah wong loro iki. Wong urip bebojoan kok do utang dhewe-dhewe. Minggu saiki sing ngasur to.
minggu sesuke gentian sing ngangsur menik. Lah tak pikir-pikir kok ana sing salah to iki. Wah, arep iki to tunggak gentenan to iki. Wah, aku sih iki ceritane. Wis, angel. Tetep aneh nang uteng iki. Iki nak yo dong gandul gentenan to. Aku tetep diakali ketok iki. Wis, angel. Terus iki Mbah Tejo. Nah, nek manut catetanku iki Mbah Tejo iki nasabku sing paling lancar ngangsure. Iki gur gari kurang pisan. Lah kok ini tang sing saiki 5 juta oke lunas. Oh ini nembung nek lunas njaluk 15 juta. Tejo iki ora ya. Tejo iki gur Jakarta iki kate. Nek tak delok saka track record iki apik Tejo iki. Janjane nek kabeh nasabah kuwi kaya Mbah Tejo. Nah, lancar nek tageh ora kakean ini itu. Nyambut gawe iku ya mesti kepenak. Mbut gawe ora kakean mikir, ora gelisah mergo dodolan. Efek pikiranku ya lah awet no. Saiki piye, Jal? Saiki piye? Aku ki arep do karo nik menik. Rasaanku ki mesti gelisah. Biasane nek do ditagih wis mesti do. Alasan itu cair lah. Kowe tukang si anu lah. Kowe tarisan durung medon lah. Kepara kowe ngangsur kurang 1.000 lah. Ora pikiran kowe. Iki wis jam 09.00. Esuk. Ijo urung teko ya. Iki nak yo koso to. Wah Tejo ki piye yo. Ngangsur utang iso tetep. Lho Joko toilet ora tertib. Wis, yan Tejo. Bung. Kowe ki arep apa? Yo, melu apa piye? Mbah Tejo durung teko. Pintu kamar mandi ki kuncine go Mbah Tejo. Sing normal lho. Lanjut aku wis kae di Bung. Lungguh sik kene. Tejo nggih. Ya. Wis mutuk-mutuk deh. Lungguh sik. Wis mak trit iki. Kene lho. Tak warai carane ngapet yo. Alah carane piye? Gampang. Sapa piye? Gampang kuwi. Yo, tumuken bokongku. Ambil nafas. Buang nafas. Ayo, ndang temu. Nafas. Buang nafas. Saya krasamu yo. Saiki Sing pira male demuk? pisan. Wah, kurang. Aja luar ping pira lho. Aja pisan, aja ganjil. Mengko nek dumuk bareng ping genep langsung ambil nafas ya. Ping genep. Tenan iki. Ayo. Ping genep. Nyok, tumuk meneh bokongku. Siji. Tarik nafas. Tarik nafas. Buang nafas. Loro. Wis kosong ora. Ora hae. Kok tak mau tenan, Bung. Coba kowe. Berarti kowe iso gawe wong ra iso ngono. Kowe bisa gawe wong iso meteng kok ya. Ya kene lu kene. Kowe iki kok apa arene endi? Oh, sandanganmu mliti kok ngono kuwi lho. Esuk-esuk wis sobo pasar kuwi ya. Ayo biasa to. Lek sarapan kok gurih sedikit kono mau. Aku ki keturune ngeru Bung. Lah kok iso keturun? Piye ceritane? Lah bengi aku rak karaoke. Oh. Entuk LC Jos Bung. Anyaran. Wah,
bodine nyanyi karo gondangane. Apik tenan. Suarane nek nyanyi nganggo pendidak ngono kae lho. Pokoke marai nganu pokoke. Kemane to, Her? Cah ngendi kuwi? Iki sapa? Golek wong endi, Her? Ora ngajak aku ta kowe? Kowe ora tak perlu ngerti, sini sapa kuwi, Bu. Mbok kowe iki saiki fokus wae. Repotan duit. Ada saranku, kowe sing lompong nek duit dienggo ngurusi anak bojomu, anakmu. Sing diri kae lho. Tak omong yo. Terus terang wae. Aku iki serapenak. Nek kowe karo meneh. Ah, kok ora penak-penak piye to, Her? Aku wong penak lho, Her. Pasumpang kan ora iki, Her. Ora. Pokoke ora. Ah, kowe kok saiki berubah to, Her? Aku iki biyen sithik-sithik mesti ngajak aku lho. Wis, aku bayar dhewe sak. Oke, ya. Ngobrol karo ki angel, Bu. Mas ora kepenak sing ngene lho. Dek kapan kae aku keter kowe bali iso karo ning Parangkusumo kae. Ora liwat aku dul desa kono to. Lah ning kono mau ana wong tuwa licuh dhewean. Aku ditakoni, Kowe ditakoni piye, Her? Mas Heri kok namung dhewean? Sikil pundi? Lah pas lak ngerti dhewe. Nah aku saya modal ngintip. Jebul nek tuan-tuan iki kaya jebul Wong sulan iki piye ten, Her? Kita mau mumet rada tengleng. Ala tuang ora apa ngane. Saking keterke wangsul bambung niki, Dik. Oleh bambung barang to. Sikil pundi Mas Heri? Saking karo ki teng Parangkusumo, Dik. Lah wong mau juk meneng wae. Aku rak yo merasa sing aneh to. Jebul santak mat-matke. Wong tuwa mau apa? Marata mulane to, Bu. Suwak. Kowe kok kudu, Her? Ah, terus maratuaku komen apa jal? Ya jatuh harga diriku di mata maratuaku nek ngono kuwi. Ayo kok meneng wae. Deket klub. Aku ora dirapenak to. Mulane aku kan jape meneh nek karo kowe kuwi. Bukan kowe kok wong coy marai nesu wae kudu, Her. Wet lho iki tenan. Wah, bro, bot kowe, Bung. Yang ini kamu deh. Sopo? Angkurang kucing terakhir. Apa ibu, Mbak? Wis to, rasa do kepo. Iki dipikir kampanye. Sayang. Aku Yati, koncone Mas Tejo. Mas Tejo, kancane. Lah napa tak Pak kuwi lho. Ono wedok sampean kancane Mbak Tejo, Mbak. Lah kanca apa, Mbak? Yo, kanca senam to, Mas. Mosok kanca wedhus. Ah, wah. Kaya ngimpi ta iki. Ngimpi dirubung siwon kok. Mbak, mboten neneh lho. Kok tak omongke Pak Tejo wedok lho engko. Iki yang Wis ngerti. Ngomong bean jen pas ngomong sing ganti. Nang ning kampunge dhewe kene. Lah kok karo kowe ora karo menik apa Putri Haryo? piye ya? Jangan ngandani cah kok iki piye? Ngene lho, Pak. Sapa jenengmu, Mas? Bambung. Wah, nek ro aku ngepae. Nek ro kowe nyebut Mas. Tejo. Aku ki luwih enom pacato lho, Mbak. Karo Mbak Tejo iki Mary. Mary kok. Wis, Pak. tak sebut Mas. Mas sapa kok? Sapa ayo mau? Mas Bambung. Ah, rak ngono. Mosok. Ngene lho Mas Bambung. Mas Tejo iki kancaku senam. Senam ning kelurahan. Senam ning kecamatan. Terus ning kabupaten. Mbak Tejo iki Yes. Iki kok senam to, Mbak?
Pitiki. Durung krungu kondangku ta kowe? Kondangmu ki lesakmu bengi kae lho, Mbak. Haha, ngono kae lho, Mbak. Piye duitnya tok tampane ora iki? Oh, ya. Tak catet ya, Mbak ya. Ya. Jadi saiki utang wis Mas. Tak tutuk kuwi ya, Mbak ya. Ya. Tuh, Pak Tejo. Siap. Kowe iki piye to? Ya piye? Toilet iki lak ndek masyarakat. Iya, ora. Teko iki piye to? Duh. Ya sore ya, dia. Kowe anu yo ning kene iki wis vaksin kok. Kaya sing gawe banner iki lho. Iki lho diwaca. Kowe lah, piye to? Senajan aku tidak lurah kalah, Mbak. Piye? Aku tepat gara-gara sing apik taat aturan negara. Aku wis vaksin. Nanti ping 3 aku vaksin. Ning ora, aku vaksin. Ning lurah apa mbok takon. Niku sine. Ya. Ning sing kamar mandi sing kulon ya. Ojo sing iki tak dandani lawange rusak. Sing kulon wae. Kula iki kono, Mbak. Karo Bambung sini. Penting iki. Ya malah bali nang yo. Wah, kere kok, Bung. Nek kowe kira wong tuwa, tak senggel dhewe kok. Iki yo piye iki? Ben saka yo mulih iki. Cang. Ya, cuma apa aku? Ning Saiki sing. bisa kae. Awas nek ora polo kowe. Ora. Ayo, Bu. Wis ta? Tak tau yo menang. Wah, domongi kowe iki. Dene kowe iki pinter ta, Bung? Pinter loh. Wah, Bung. piye? Iki piye? Sing 5 juta iki lho. Iya, tak ngerti. Kowe ini iki nembang-nembang wae iki. Kok nganggo WO ki kowe ki arep abi menapa, Mbak? Apa, Mbak? Nek sing saiki ya tak bongkrak iki anakku, Bung. Sesuk nek iki yo nak. Aku tanggung nek. Nek, ya ten, ya ra sih. Wah, wah, tenanan to iki. Tukmu kaya ngono kuwi kaya semi tayani. Mbak, sampean ki kok sek karo tuwekan kok iki. Kowe iki aja nyepeleke aku lho, Bu. Aja mung nyawakmu. Ning nyawakno niatku. Wis masalah aku arep rapi meneh. Sing penting saiki pengajuan tok aku iki. Kapan saire, Bu? Ngene lho, Mbak. Nggih. Nek masalah caire iki gampang. Ning kowe iki kira-kira mampu nyaur ora? Nek utang sakmono kuwi. Oke lho, Mbak, peleke aku to kowe iki. Piye ta? Ojo semelang, Mas Bambung. Terus aku tak ngewangi nyari angsurane Mas Tejo. Wah, ra ngira babar pisan, Mbak. Kowe iki aja mung nyawang milihku tukang jaba WC lho, Bu. Kowe nak kangre to? Sopo Tejo? Lho, ra ya cetha. Kowe iki Tejo lho. Ya. Badhe tuwa sing ora melu payu mergo Covid-19. Sing saiki dadi tukang jaga WC. Ning nek mburine ana sarenge wangi nyaur, aku lagi dong, Mbah. Tejo. Kleru to? Wis mesti kleru. Tak ngomongi ya, Bu. Aku jogo toilet iki. Asline tak nggo hiburan, Bu. Formalitas hidupku iki ben umum. Ben aku ki duwe kesibukan ngono lho. Iku. Asline utang kowe iki tak tak nggo nutupi sugihku to. Sugih? Kowe iki sugih? Yo. Aku sugih kok utang lho iki, Mbak. Ngomong ya, Bu. Kan ora ngerti to. Elek-elek kaya ngene iki. Aku ki sik turun demang. Warisane Mbak. Kuwi rantek nang tangan pitung turun. Aku saiki generasi keempat, Bu. Jadi kan warisanku iki cek kan putuku to. Ya ora? Sapiku, Bu. Sapi. Gajuke. Ono sithik songo.
sik. Aku lali Bu nek. Ning ngupak banget Bu. Kowe iki lho, Mbak. Duwe kewan gemraya kaya ngono kok ya trimo jaga WC. Tak baleni ya, Bung. Rungokno ta nek ana wong tuwa omong iki. Tak rungokke. Piye, Mbak? Aku utang kowe. Iki nak utang sugi-sugi. Ku to, Bu. Wene iki wong-wong kene iki. Nek ngerti ana wong sugih kaya Tejo. Senengane iki lho. Do golek rai. Ngalem-alem ning playune aku do golek utangan. Aku dewe gawe mbok ngutangi wong kene iki. Nek ditagih. Pol Bu. Lah. Tenane, Mbak. Dadi nek istilahé Pak Bos Jatuh Ferianto biyen sama aku piye. Iki sudra macak kering ngono kan. Lah iya. Aku iki pokoke mbuh, Bu. Oh, wis. Dadi ngene wae, Mbak. Nek kowe wegah buang energi. Hukum mati. Yo, duitmu titikno aku wae. Mengko tak uke, tak kembangke, kowe tambah duit meneh. Ye. Nek mengko masalah kowe iki gampang, Bu. Gampang. Pele to. Tak dolke wedhus papat kuwi lak ya wis akeh kan. Nek tambah modal. Ning syarate cairke sing 15 juta kuwi lho. Artine lak mung ngomong to, Bu. Apa modal ngono kuwi. Lek ngerti ge. Saiki rego kewan iki gak medun. Ngono lho. Oh, Wis sego e. Mbah Tejo, Nggih. banyu mas mentek ae. Krane metune ning ngidir. Oh iya wingi tak kebake kabeh kok andone iki. Nyatane metune ning ngidir kok. Gampang. Engko tak kebane nek. Tak rebuke namung ram rebuk karo badune. Gili ya? Wis, diwen cil ta karo penawaranku. Deal. Wis ya? Yo. Oke. Nek wis deal. Itu tenek. Piye? Kok nek Gary iki piye? Urusane piye, Mbak? Urusane iki karo aku. Kowe iki tenang wae to. Sesuk iki bedane yo ngene. Kowe arep tak kandhani ya. Urung to. Wis nek ngono. Ya wis nek ngono. Oke. Siap. Ya wis. Nek ngono aku tak cek tanggung beri kono sik ya. Yo. Oke. Mamas tak cek tanggung beri kono sik ya. Nek iki. Iya Mas Tejo. Ora macam-macam lho, Pak. Ora. Ya lebih banget. Halo. Sampeyan iki serius kok karo Mbah Tejo. Serius piye? Her. Wong kanca ta kowe iki. Tegese iki Mbah Tejo krak wis tuwa to. Wis mambu lemah. Sing nom kudu berkah jono lho. Tuwa ora apa-apa Mas Heri. Sepenting tanggung jawab. Lho, sing nom kon tanggung jawab jono kok, Mbak? Woi, napa to? Iki piye, Mbak Tejo ki lek mantu kapan? Kok BO-ne kowe? Kowe nak yo sing dadi ngurus BO-ne iki to, Her? Ya nek lehku meeting karo keluargane. Besok dumadi langkir. Tibane Senin pagi. Bisa kurang sasi punjul kurang dina ngono lah. Nek bisa kurang sesasinan berarti bisa PSBB kuwi lho. Bahaya lho, Her. Kok dibarke Satgas lho. Ayo, yo kita PSBB lho, Her. Bahaya lho. Alah, nek kuwi wis tak pikir, Bung. Izin wis tak endel kabeh. Pokoke standar prop sing ketat. Terus gawan kuwi nek tak tandani, nek ora tak cukup gawan mau. Rak yo danang sak nggo, roko-roko rak yo menipis ta, Bung. Apa meneh aku rak modele wong saged nganggur, rak yo paham ta, Bung. Beres. Ketemu masalahnya. Bu, prawan keto tandon buri kono ki ning malah keranting kamar mandi nomor 1 tugel iki. Dadi ganti barang tugel ki.
Mulane aku titip jagake kene sik ya. Aku tak golek kran, aku ramong udah. Ya, titip meneh. Ayo nyari mama golek kran. Iya, Mas. Wis ya, Bu. Iya, Mas. Mas apa to Mas ya? Intro serangannya. Kok karo Mbah Tejo? Ampun lah. Ora takon kowe. Bu. Kowe iki tak goleki wis kok omahmu. Jare bojomu kowe gak nang pasar nagei. Makanya aku terus rene. Kowe iki ngopo lah? Esuk-esuk blek bambu. Sing gunake kowe po? Wah, apa nanya diri bunga goyan menungso kok ngene iki, Her. Wah. Meneng dhisik Mas Her. Aku gak ada bukan penting karo gabung. Roban penting nang WC. Meeting bayar nyewa lho. Alah tak bayar piro? Gaya tenan tak bayar wis. Ana apa to lah? Kok rupamu sing klekuk iki ana apa? Bose lah, tak takon sih. Nggonmu wingi pas karo Demek wingi kok terus nganti glot ora sih? Iki Pak Jero Demek. Ana apa lah? Nek ana masalah ki diselesaikan kanthi keluargaan, Pak. Apa iki? Kekeluargaan piye? Aku ra sudi rembukan karo jenenge Demek. Wis lara atiku, Mbok. Lara. Ayo nek lara tambahke to lah. Arep medis apa alternatif? Gampang nek saiki. Ora. Lara atiku nang mari nek sing jenengane Sri Demek ki nang tak kruwes-kruwes raine. Pare ora dhewe iki tak gawe isin. Wah. Iki janjane ono apa to lah? Mung sak kampung lho. Tangga lho. Ambok dirampung sing apik-apik to. Yo lah. Kowe iki kok aja mengetepantane emosi ta. Kowe kaya wong wedok wae. Kowe iki lanang apa wedok ta? Ora usah dirembuk, aku lanang apa wedok. Gimana iki? Aku terpaksa golek kowe iki. Iki masalah karo penggaweanmu saiki. Ya kok iso? Bojo ngatot-ngatot ka, aku ta kowe iki. Ngene wingi esuk aku pas durut Demek kae. Kabeh sak kampung padha ngerti Kowe ngubungi Pak Didarto marang nang aku. Nakoni apa masalah aku padu karo Demek? Ayo tak critakake kabeh. Termasuk nek nang ngutang-utang kuwi sing modali Sri Demek. Ose. Sing modali bambu ki Demek. Wah, angel iki, angel. Iya Mas Her, jan angel tenge iki lho kowe iki. Ya ampun. Bar, piye nek kok ngene iki jal? Aku wis menikmati gawean kok ngene iki lho. Kowe kok tegel tenan nek ra aku lar. Ya sorry, Bung. Aku kepeksa Aku lek biyen tau ngomong karo kowe to. Aku ora nyalai kowe aja nyalai aku. Kasunyatan Demek iki nglarani aku Aku ya ora trimo. Mangkane dhek tak labrak. Demek nglarani atimu, larani kepiye to? Njuk hubungane karo Bambung ki apa? Wis, pokoknya engko Pak Didarto ki ngongkon aku jam 3 kok ngejak Bambung nang New Menik. Lek ku nceritake engko lek tekan New Menik wae. Kok kesel ya omong bola-bali iki. Iya ya. Kuwi kok arep makan nagih daerah Terwilan. Pengedot tekan Goron. Iya ya. Lah kowe iki gelem ora? Arep teko ora? Nek nagih sesuk meneh wae. Sing penting masalah iki rampungke sik. Ya. Terus lek ra gelem teko tak omongke pisan lek sing duwe inti sing duwe nganu kowe sing duwe nganu kowe lho. Apa inti dari rentenir kowe lho, Mbok. Tur nek ra gelem teko kowe men sisan diurus sisan. Tur nek ra gelem teko kowe engko iso dusit kok kampung ini lho Pak Didarto. Ya ora ngata-ngata ngono kuwi lah. Gusti. Ah, nemoni apa to ya aku iki? Ya wis ngono ya. Pokoknya engko teko, belum teko tambah kowe? Wis, piye meneh. Engko kancane ya ngono dhewe isin ya. Lan. Yo. Kowe ngambil aku apa aku ngambil kowe? Kowe tak ambil wae, nek aja lunga lho. Aku wegah golek kowe iki, kowe ki angel golekane iki. Ora wis.
Wis. Bung. Iki piye to? Jangan iki piye? Yen kowe ngomong. Nek demem kuwi nasabahmu sing paling akeh utange. Ning ngangsur paling tertib. Lah iki bapak bilang ngomong nek sing modali kowe iki demem ra mudeng aku. Anu rek. Sing mungkin Maksudnya bener? oh sing modali aku iki kok nek masalah omonganku ya. Nek mok kuwi nasabahku sing paling akeh. Jane ya omong strategi pemasaran kok ya. Ah, bahasamu kuwi lho, ra mudeng aku. Mbok rasa gaya-gaya to. Ame kok arep pilo kowe kok dadak kok kan gaya. Maksudku iki, kowe iki mung tak gawe isu ben wong liya tertarik utang ning aku. Ning strategi pemasaran mau ya strategi demek dhewe kok. Aku ki mau manut. Wah. Angel. Jan, wong sak kampung ngene iki anane mung kepalsuan kabeh. Menungsane palsu, apa-apane palsu. Bangne aku malah ketuduh palsu, aku tak bali wae. Ra kalap tenan kok. Loh, kok malah lu ngotot? Wah, bate joro teko rene ya. Kok lunga kabeh ya? Duh, piye iki? Nek aku lunga, Biasane piye ya? ayo wis lah, wah. Lang yo ben. Ra urusan. Hah. Manut aturan ora sah lelungan neng omah wae supaya aman tekadnya wiji mutus rantai memolo murih tanggep tinggal ilang sirna. Kurang apa to jalanku sebagai kakak terbaik sak Magomaton Sayegan. Nek jile duit ya ya kan jile piro ya tak neng. Aku ki lak yo mek elu to wong iki. Lah kok ning belakangku ternyata yo jile karo bojoku barang. Lah ra men kuwi. Yo jile karo liyane barang. Nyatane wingi aku diceritani Budi Aryo wingi. Sapa wingi Pak Darto ya heeh. Wis jaka kalak tenan kok sik jenenge Sri Demek iki. Wah ngono ki yo. Ora iso dadi contoh to. Nang warga kene iki ya ta Bu Ibu. Aja utang-utangan pokoke. Oh, sing ndemeh ditembungi jebut. Jenenge kok Pak. Apa ora dinei? Ah, ora sing dinei. Jebut sing ndemeh ora duwe. Engko dinei ya Pak sedelut. Ora ono sing dineh iki. Oh, jebul Pak sampean iki. Sik tak ngecek catatan utangan kas grup senam. Tak tenan to. Iki sik isih utang wong telu. Nah, sing dhuwur dhewe iki sik gare aku ndase jeblok. Sri Demek isih 2 juta. Ya Allah, lek Yutini iki diri 150.000 mesok. Iki sopo jenenge aku banget iki. Oh, Budela gerek 100.000. Iki Bu Samirah, nah gerek terakhir iki 75.000. Kok ngene iki lho. Wah, iki Bu Putri iki wis lunas. Dadi contoh ngene lho ya Bu Ibu. Nek bayar iki lunasi utang kok lek ditagih dereng ngenten wis senengane keluarga. Gitu Pak. Sik omahe mewah lho, sampe sawah. Oh, tangan tulisane juta lho. Atiku kok ngadeg tenan ya. Pak yo ngene iki ngeri to ya Pak ya. Asik tanggung jawab iki aku iki bendaharane iki kok malah Pak yo coto sesuatu.
Mama Dudu ya ora gelem, ora wangi mikir. Apa pokok kon ya kono dhewe as mbok. Bojo apa kok ngono. Iya iki. Telepon mau ketok ya. Sik sopan lho tak atine iki nang senane karo Budi Haryo. Kok tak telepone ya. Halo, Bude? Halo? Ah, nggih. Ah niki jemput iki durung teko ya, Bude. Iya. Padahal wis jam semene iki lho, wis arep susup. Apa? Mengke anu. Ora telepon le, wis teko. Cuma. Nggih. Mas Dada ta? Alah Mas Dada iki lak ya pamitan bakulan to, Bude kalih Mas Butet. Nggih. Nah, itu to mosok ngapusi bojone ya ora mungkin Mas Dada kan baik. Wah, lak bojone sayang-sayang to Bude. Nggih. Oh nggih. Nggih ampun. Esuk mawon nggih Bude. Nggih, matur suwun. Nggih, dadah Bude. Bude partite lho. Sing main bandel. Alah, sangger sedut-sedut kae lho, sok ngerti to kowe sangger sedut-sedut ki. Oh, tak nggo. Anu kae ta? Apa anu ki? Kae lho sing tak mikir. Lah yo piye lek ra mikir to kowe iki mah sangger sedut-sedut ki lak yo program-programe ki waduh. Kegiatane apik. Apa meneh saiki ngadake sandiwara bahasa Jawa. Kuwi apa ora jos-jis lek ngono kuwi? Kuwi oleh umum ora? Yo intine kelompok sing di kelompok teater ki oleh melu anggere daftar. Oh, oleh daftar ning kowe ya iso ora? Ah, kok iki jan ana Instagrame. Apa jenenge Instagrame sebut ana. Pokoke profile sing ireng teh pokoke kuwi lah ana kowe ayo buta-buta ngono ya lho. Ya. Wes, ayo to. Ngapa? Ngopo? Ayo si Dora. Sido apa to? Ya iki lak ya arep nyalon to. Kok iki alah iso nganggo apa iki jenenge piyama barang iki. Si Dora. Lak tutup iki. Lah ya ora kleru to aku iki. Kleru. Ya ora ngono Mas iki mau ki lak ana sek bar nyarutan ngono lho. Anu, Bu Mariati, bar nyarutang dene padake. Kowe ki ra weruh kok piye ki ra ruwan kok piye kan Bu Mariati? Ya mau iki weron ning tikungan kono kae ning aku wis Wah, iki yo sempleng kok mripate ki tinggal lek ana ada liwat ki mbok derek langkung Gus sek pundi Bu. Ngono kuwi kok piye kok lewat-lewat. aku ki lak ya pandangan ke depan to. Miring-miring kok nek kacamata jalan ki lho. Renang iki lho mumpung aku nggawa buku tas grup senam. Tak buka ya, Bu. Iki lho. Iki tak bedake ben ketok Sri Demet tasih 2 juta. Nek kapan? Wis ta, ayo to malah kok malah ngopo lho. Si Dora salon ki. Iki kowe iki ngerti ora? Aku ki arep nyalon. Engko ki to nek waktune isih nyandar. Aku ki arep lho pantai kae lho. Ngerti ora ta? Sing gek alah gek trending ki lho. Oke, pantai Daerah Ocean Beach. Oh, Alah, masa iki metu TikTokku dhewe pengen. lah, lemu kirimi aku ki lho. Lah iya, Dia ki ngerti, aku ki pengen masak sing suwe iki lho, kesel awakku ki, ngerti lah. Stres aku ki yo an. iya stres. Kowe iki urip ra melu mikir negara, stres gayamu. Ora mikir men diceriprati. Mbok urip ki sing slow bae, Mak. Kaya iki lho, menit urip lho Mas Dodo ki slow santai. Ngono lho. Contoh uripku ngene iki santai. Lah iya. Kandhani kene. Jerawu. Aku ki to, asline ki isih anyel karo jenenge Gilar. Kowe ngerti to? Pingin ning pasar kae, dheke ngapake aku. Ngisen-ngisen ki aku. Lah, berak ngono kok. Lah terus piye Intang? Ngelabrak sak penake dhewe ngono kae. Terus Untung aku ki sesa sabar nek ra ono Bude Haryo. Rengeng yu menik kowe kuwi alah. Sahabat karepku. Pangan mentah-mentah kae. tak ndeni ya. Tak ning saran gelem ora. Daripada kowe mumet, kowe stres, pier-pier sirahe. Ndeni kowe iki
rapi wae. Wah, Mbak, rabi kok iya. Enak banget ngomong rabi iki. Apa-apa kok tak tembe Pak Suradal. Bela, tak lek Pak Radal kowe rapi ki oleh tenan. Kowe iki kakek anu kanggo camane kowe perkara karo gilar ya perkara apa to? Duit to, bener apa ora? Lah iya kowe ya utang karo diare barang tong aku ora kowe. Kowe ngerti? Iya iyalah, kabeh iki apa to sih aku ora ngerti. Seorang menit sak maju katon segan. Orang ngerti wis to iki mbok manut aku wis iki mbok rapi bae. Kowe iki lek ndek bojo iki dhe masalah lak ya iso dipikir bareng-bareng to kowe iki ndek anak siji lho, ora wis suwe banget kok le betah-betah. Alah, umur durung genep 30 kok ya iki. Wong genep 30. Wis ra basah. Ayo ngaku kok ora gelem rapi. Lah iki nyatane ora gelem rapi barang kok. Ngaki iki lho. Iki wis tua-tua ora apa-apa kalau guru wis senyum-senyum. Apa kok ora masalah? Kepengin. Eh, ndek bojo mek wis ora ndek bojo ngono ngene iki lho karo Pak Agus ndek omah. Nggih. Ayo ta. Bener aku ki wis kowe iki lho rasane ya manut karo aku. Lah kok Pak. Mas dadi sayang. Iki tak rungok-rungokke kok iki bahas lahir batin rapi barang. Iki lho Mas tak andani, lak yo aku iki ngandani si demek to. Wong iki tak kon rapi bae ngono lho. Lek rapi kan lek dia ono masalah iki dipikir bareng-bareng. Rasa. Rasa ngene. Kan jam 2 lah masih ada toh. Tak andani iki lho. Aku Iya, tak mau ngandani sejenis iki demek kae to. Nek tak kon rapi iki ora ono gune iki lho kepalane isine ketok nek watu ya Mas. Wis Pak Juan klop-klop iki lho kuati banget ya. Itu kunci. Iki mau ki aku ki panggil Mas Butet kok kon ngesulkake iki. Oh, iki mau batuan iki to. Oh, bae denger. Wis sepi to. Tenan lho. Terus kamu. Tenan yo. Wes, rembug kok. Demek. Buat Mas aja. Ayo. Oh, betul kalau nek betul. Wah, maksudnya piye? Sorry. Kan mbakane. Iya, ada. Mas, Ini. Ye. Mak. Iki apa sing diomongke bojoku ki yo? Gandeng bojoku ki prejengan iki wong bodho. Ning nek masalah rumah tangga, wow, urung tau ngrasake soal iki nek bojoan wedok-wedok. Iya ta. Mas lek wis to ora sangat campur tengseng. Lek ngomong iki lho, aku jemput iki kok mari tegong ayo-ayo. Sing sabar. Iki nganggo strategi. Ya nggo mubeng minger barang to. Ora waton. Ini Mak. Ya. Iki aku ro bojoku ya isane mung ngandani. Dasare kowe iki ya wis gedhe tuwa. Wis sekolah dhewe, dolan nandi-nandi ya dhewe kowe sok wis saiki ora tau pamit karo Pak Radal kae. Nek mbiyen ki ini nandi, Mak. Aku nganu, Pak, nang Dakatan Senggada, bel nandi kowe. Ayo. Ora mau kowe iki. Masih paham Mas? Masih paham. Ya kuwi butuh mangan siang, makan malam. Jalan-jalan bareng ki mau. Kan yo menik kita gak akan rusak. Kowe iki jalan-jalan karo sapa ayo? Ya kowe iki paling ora ki sapi gampang kok. Ora njurane. Coba rabi bojonan padha wae. Ngene lho, Mas Dodo. Kandhani. Iya. Aku ki jan-jane ya pengen mau. Ning kowe iki lak yo ngerti to. Wingi-wingi perkara masalah bojoku sing wingi aku pegang nek apa ki lak yo ngerti to. Ya ngerti wong pendak bengi ngeslot ra kowe boncos terus e. Ulah ya Mas yo. Oh, aku ya bola bali ngeslot sedan. Aku yo jane butuh rabi ki. Ini yo realistis wae to. Aku ki golek sing lek lanangan kita. Sing tanggung jawab. Tanggung jawab. Yo Terus uripe aku yo anakku siji mangsane. Aku ngerti, Mak. Ya minimal kuwi to, Mak. Sing kae lho, aku ki duwe kanca jenenge Pak Dukuh Susukan Sidi. Ya kanca. Iya, kuwi isih coba jarine. Nek jarine. Nek yo
Siji meneh. Kuwi kancaku mbiyen nang Karang Taruna Muda Katon Sembada kae. Isih ora. Isih jenenge iki Rizal Caplang. Ora ngomongke Pak Radal. Ya betul. Dia iki juragan lele lho. Lelene jabresan to paman iku sing ngelit. Mek cilik-cilik teko jaring teko kilo lak ya akeh. Wah, enak bergizi. Kene wae. Kamu langsung ora ning omah piye? Oh ya, itu tak nganu. Wong wingi acarane ngene. Nanti Jal. Dek ngurus BPJS aku ki. Ngono to. Wah, jebul ki tok. Wah, Jebul diam-diam diam ya wis ya. Ah, jebul ki dan tenan ki. Wis piye kowe karo aku ora? Ora pilek Kok wis tau iki lanjut kok bae. Wis gini tak omongan. Iki bali nang urusan duit. Oh iya, Aku tak takon. Kowe kuwi wingi duit karo gila lak ya bab-baban duit. wet. Ora. Ah, ya. Lah, ya kuwi sing dipermasalahkan ning kuwi iki to, Mak. Engko kowe karo bojoku ki ndak padu. Rame ora kaya cipika-cipiki meneh apa kanca kancan meneh. Masalah utangmu iki lho ndang bayaran. Senam lho, kok Oh, iki iki sing gede. sing anu ki bojoku to sing ngrebeki aku ya melu pendak mbong iki di arep turu arep njaluk yang nanti malam ya jatahnya. Oh kok doyak-doyak. Apa kok men kowe nek urung iso nagih demit aja njaluk sik. Ah, lek ya coto to nek ngono kuwi piye, Jar. Yo Mas, yo sisa tak saur. Aku yo ngerti kok aku sing duwe utang ning gone. Senam iki aku yo Ya, tenan lho. Nah, pokok men utang grup senam kuwi nek iso lek tok bayar. Utangmu nang aku rasa kok bayar. Piye Mas? Piye? Piye kowe ora arep kon bayar demek karepmu iki piye Mas? Udah. Masalah wae. Lah yo Mas, kok isa-isane merwet jangan ngono wedokan. Lah kan Bude, konsokku dhewe Bude. Ora nek aku iki salah ngomong. Wis temawar. Wis dialah. Rampungke perkarane utangan sedemet, aku tak rampungke karo bojoku. Ayo Mas. Wah, Ah, melu. wah. Rampungke saiki. Kowe. Lah kok malah aku sing kon neruske iki piye to? Aku ki durung ngerti rembugane tekan ngendi, Cik. Alah bocah-bocah. Bude. Kan dia bingung to. Enggak. Iki lenggah yen. Iki wau. Kula ceritane lah ajeng ndak nalon iki. Heeh. Lah kok mah dikon nyaur utang ki, mah HP-ne tinggal barang. Kon rabi barang. Iki dhewe to, Bude. Aku ki lek nyaur utang ning gone Bandung kepiye? Lancar, ora tau sendet-sendet ki ora tau, Bude. Stop. Ojo kok terus-teruske. Wingi bali saka pasar, pas kowe padu karo Bilar kae. Aku ki mampir kene. Ngepasi ana darto barang. Loh, lah terus masalah iki napa? Ning Gilar niku ya tak balekke persemane ta, Bude? Ning ya raketen suwe ta. Iki beda meneh, Mak. Kok beda meneh iku? Masalah sing pundi malih? Aku nambah-nambahi masalah, Bude. Masalah kula niku pun kathah. Ngene ngrungokke ya. Nggih. Wingi saka pasar kae, pas kowe padu karo Bilar. Kabeh iki do rasane kowe. Sidane do crita. Nek kowe kuwi utang ning sapa-sapa. Kowe arep utang ning sapa wae iki jane ya hakmu. Ning sing dadi pertanyaan, kuwi aneh. Kowe utang di dalam waktu yang bersamaan. 6 sasi kepungkur. Kuwi aneh lho, Mak. Kok aneh niku aneh ngen pundi, Bude? Kowe iki jan aneh. Ya kuwi mau, regane keleh utang Bareng-bareng ya kuwi. Rasa joko terus ke nek durung buka. Aku ngerti kabeh. Loh, Dar. Wis ngerti. Maksudmu piye? Ya ora piye-piye. Ambo. kok tekan kene iki anak gendane cuma nek ra Mas Tegal kok. Anu mok. Aku ki pripun kene iki, Pak Dik? Lereno, temu bersandiwara.
Intine Gilar karo Bambung wis ditahe kabeh. Polahmu sing siji kuwi ora umum lan tegel karo tangga lan kanca. Mat ngene. Sadurunge aku njaluk ngapura ya. Matur nuwun banget wis tak ndai persenan wingi saka Gusti Haryo. Ning sorry tenan. Ben lek kancan awake dhewe kepenak terbuka, jujur lan sepuro, kepeksa wajimu tak buka kabeh. Lah maksudmu ki apa? Maksudmu apa? Kudune kowe ngerti mek omonganku biyen. Aku ora nglarani kowe ora nglarani aku. Kasunyatan kowe wis nglarani aku Cukup, cukup. Cukup atas kebingungan yang kalian timbulkan di adegan ini. Wong sing di masalah ki jelas. Kok saya bingung aku. Mbok tulung. Darto, kowe wae sing ngomong, langsung wae gene kepiye? Mulai demek sing jijik ora umum ki kepiye to? Iki jantungku iso kumat nek ngene iki carane. Please, Dar. Please. Saiki Bambung karo Gilar ora ngomong, ora takon ngomong. Pak D. Pak D. Mek jawaban jujur. 6 sasi kepungkur, kowe nembung aku utang sing gedene 500.000. Nang wektu kuwi, kowe ya nembung utang nang Gusti Haryo meni dodo barang. Kowe ndek nembung utang aku kan 500.000. Ngeten lho Pak Ji. Kula niku nembunge 500.000. Ning jenengan lak namung nyukani 50.000 to. Lha niku jenengan ngomong nek mboten saged mbalekke. Ayo Den, nek kuwi tak wenekke. Ning ana sing aneh. Kaya tembunge Budi Aryo mau. Nang wektu 6 sasi nang wektu bebarengan, kowe modali Bambung potang, dit ya tibane 6 sasi kepungkur. Kudu kok jelaske kuwi. Anu Pak De, nggih le utang niku nggih utang Bambung. Utang niku modali niku. Gusti Allah, demek. Kowe iki tegel ya karo kanca-kancamu dhewe. Dadi, kowe iki nembung utang aku, menik lan liya-liyane kuwi. Tok nggo modal dadi rentenir to. Sanes rentenir, Bude. Operasi pinjam, nanti simpan. Bu, sing ngakon kowe omong sapa? Apa bedane rentenir karo koperasi pinjamanmu kuwi? Menengo. Nggih, Pak D. Oh alah mon, seri demek. Yo 3 sasi kepungkur. Persenane lek ngudulke meja kursi kuwi. Jatahe Gilar kok ora langsung tok wenehke iki mergane piye? Kamangka utangmu ning aku 1 juta wae yo ora tak jaluk lho. Nah, nggih niku nggih nambahi modal iki barang Bambung. Pinter kowe mat, licik kowe. Dodo karo meni ikhlas semene utangan kowe. Mergo rumangsa yen kowe kuwi kanca sak kringkel. Ning kowe iki tega nganggo alat dan bersembunyi di belakang nama Bambung. Dodo karo meni nenak penjaluk utang kowe dadak nganggo ngenaki. Ade perasaan tenan kowe mak. Saiki wis kebuak kabeh. Mulai demek kaya ngopo. Bendang rampung urusan iki. Demek sawene pilihan. Arep dirampungke ning kantor polisi, dirampung cara hukum, apa hukum adat. Kowe njaluk ngapura, njur balekke utang-utangmu kabeh. Ampun Pak. Nggih. Ning kok lereni, nek dadi rentenir, kowe kerja ora sempulur, ora berkah, malah nimbulke masalah. Hukume haram. Iki nggo kabeh wae ya. Kahanan lagi angel, gara-gara pandemi, kabeh do ngrasake. Rekasane golek sandang pangan, golek ekonomi. Olehku apa meneh kowe, Bung? Kowe iki sing cetha-cetha seniman. Relatiflah mensihat keadaan dengan arah yang positif. Aja melanggar hukum. Pak D. Istilahmu gawe koperasi, pinjam kuwi ngrugekke wong akeh. Nekak gurune wong cilik. Unine nulung ning mentung. Kowe iki janjane wis kreatif lho. Gawe konten-konten hiburan. Dagelan go YouTube, film munyil, kuwi bentuk kreativitas. Prinsip meneh, Bung. Sapa nandur bakal ngudung. Nek konsisten, yakin wae mesti ana hasile. Aduh.
Lah nyuwun ngapunten. Ya wis, nek njaluk apa? Kowe arep njaluk ngapura kanggo penanda hubungan silaturahmi sing apik, saiki jang do salaman, sing ikhlas karo batine. Aku tak bali dhisik. Lho, Dan, konjot bali iki piye? Aku ki wingi golek Bambung ra ketemu. Dulu sida entuk sebrakan je nggo bayar gebyokmu. Aku tak bali gandheke gelang karo tinggalane bojoku mbiyen. Walah. Hati-hati. Ya ati Pak De. Lah. Aku njaluk ngapura ya. Aku salah. Ya. Kok nyuwun ngapunten ya, Budha. Ampun tuh kok ngantor polisi. Ya wis, aja tok baleni meneh, Mat. Kene lungguh kene. Nek arep ngopo-ngopo kuwi, nah resikone. Wis, iki dianggep rampung ya. Aku tak nututi dartoke mau mesake. Mau arep bayar utang yang dadak direwangi adol perhiasan. Mat, yo melu aku sedelo ana sing perlu tak omongke karo kowe. Nggih. Yo. Atas ya, Budha. Ya. Santos Bude. Yes. Duh, Mat. Piye nek ngene iki? Aku ki janjane wis mati. Dadi kok kayak koperasi pinjam ngene iki. Asli lumayan emang. Piye nek ngene iki? Iki rasah crigis. Iki ben ndak rampung urusane, Bung. Iki duit ning ngebang iki sana pira? 7 juta, Mat. Sing disilih wong. Wah, kosek aku ngasih dek. Iki kabeh sing nang wong-wong karo sak bungane ana 39 juta, Mak. Wah, sakeh. Nek ora sakane. Kosek. Ana 21 juta. Wis ngene wae. Duit sik ning ngebang 7 juta mau tak jikok kabeh. Kanggo nyaur utang nggone Bude Haryo, ning nggone Yumeni, Mas Dodo, karo liyan-liyane. Terus karo sing iki ngono, anak-anake, nek wong-wong, iki tak jikok kabeh. Oh, Sisan. Ning kak rasa karo anak-anake. Ya wis kok ngene kok piye meneh? Pisan ro pelaku. Engko diitung hasil mulai mubeng minger iki mau. yo. Wis saiki kerja aku ning salon ya. Nang salon. Yo. Dewe ora kowe. Ana. Aku ki arep mejitke utekku ki lho. Ben fresh. Iki mau Yumeni nanti to? Yuk. Yumeni. Yuk. Mau to? Ampun, Pak. Yo. Bulan. Jajak telepon The Bude Haryo. Tak telepon jare ya. Kok tato-tato dia Mas yo. Oh, nyambung. Halo Bude. Lho Bude, iki perkara karo jemput iki piye? Lho, wis rampung. Lho, wis rampung iki Mas. Oh, nggih, Bude. Alhamdulillah wis dirasakno. Nggih, Si nggih. nganu mau kae. Permasalahan itu. Ya adegan iki lak ya wis rampung to. Iya. Ah, ya Ora wis. menek demek iki. Saiki kuwi adewe gawe adegan dhewe wae. Adegan dhewe piye to Mas kowe iki? Adegan iki to sing sok dijawab lho Pak Agus Supriyanto kan film-film unyil. Ora apa-apa. Aku karo dicari aku iki. Lho. Wah, ayo to. Ane kurang kene ning jero kok ndak Pak Kesra kemecer to. Iki aku lak wis bertugas to, Mas. Aku kan tugas Ora berapa? apa-apa ayo to. Yo, yo tak.